Sugeng dalu para bapak peni sepuh, aji sepuh ingkang dat kinurmatan. Sugeng dalu Bapak Kepala Desa kalangan sak perangkatipun ingkang kula hormati. Sugeng dalu Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati. Ing dalem menika kula srombongan wayang kulit Sekar Gadung pimpinan Kilurah Minto Darsono. Ing dalem menika tinimbalan Bapak Kadeni Ibu Titik Kristiani kagungan kersa inggih menika Mala Kraman Putra Roro Ayu Rizka Dwi Rustika Rini pikantuk Rokomas Anang Dwi Anggara. Mugi-mugi temanten kali menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan rezeki ingkang kathah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Kados padatan saderengipun ringgit wacucal dipun wiwiti, monggo sareng-sareng hamirsani campur sari Sekar Gadung Indonesia. Ayo nak. Inggih Pak Kending, matur sembah nuwun rawuhipun Pak Kending. Sekar Gadung Indonesia. Baru
Salam pambuka saking konco-konco Sekar Gadung Indonesia, pimpinan Kilurah Minto Darsono. Mugi-mugi dadoso jampining saya, khususipun masyarakat kalangan Ngunut Tulungagung, sederetan mbak-mbak Waranggono yang cantik cantik, Waranggono pilihan dari Sekar Gadung Indonesia, Kilurah Minto Darsono. Langsung saja kita panggil, siapa dia? Cantika ngadeka wong ayu. Sekar Gadung Indonesia, Kilurah Minto Darsono. Pak Gito Kleme. Yo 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 yo. Selamat malam Sugeng Dalu wong ayu. Selamat malam Mas Gembos. Iya, alhamdulillah kalangan luar biasa. Kalangan patut diacungi jempol wong ayu. Enek hiburan wayang kulit nok penontone ya. Full sak kilo. Biasane main nek lapangane full. Apa maneh iki ya ta? Sampai orang ketok gagi ya Mas. Luar biasa, heeh. Iki wonten dalemipun inggih menika Bapak Kadeni, Ibu Titi Kristiani wong ayu. Tak delok. Iki hajate mala kramaken putrane wong ayu. Roro Ayu, Rizka Dwi Rustika Rini. Dengan Pikantuk Roko Mas Anang Dwi Anggara. tak dongakne ya Mas Gembos. Iya. Oke, semoga bahagia selalu. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin amin ya rabbal Anaknya alamin. sing akeh ya Mas. Inggih wong ayu. Mergane anakku ya rezeki. Iya, heeh. Tenan lho. Iya. Sampeyan yo ngono pengen anak akeh apa Didik? Loh, ayo pengen anak lucu apa piye? Tak lucu karo Mbak Punjung. Iya, iki gua aja ngomongne Aris. Ditutke. Oke mau wis ora wani kok Dik. Iya, oke. Iki langgamno wong ayu ya. Oke. Kunjuk dumateng para bapak beni sepuh, aji sepuh, kunjuk dumateng para bapak beni sepuh, aji sepuh wonten tlatah kalangan Ngunut ya nak. Sesarengan kalian Sekar Gadung Indonesia, pimpinan Kilurah Minto Darsono. Dados pamito. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya penonton wayang kulit nggih Mas Iya. Gembos. Ugi fan-fan Sekar Gadung Bila Indonesia. tidak bisa hadir bisa melihat Live streaming di channel Ki Minto Darsono. monggo bareng-bareng Sekar Gadung. Iya. Kebranan jroning
Sekar Gadung Indonesia Kilura Minto Darsono Gedeng menika kunjuk dumateng Bapak Kadeni Ibu Titik Kristiani. Nggih, mugi-mugi dados jampi saya. Iya, ugi kunjuk dumateng para bapak beni sepuh, aji sepuh ingkang dadi kinurmatan khususipun masyarakat kalangan ngunut wong Nggih, ayu. Mas. Inggih matur sembah nuwun. Ha iki lho, gendinge kaya ngene kopine ndang nak. metu. Alhamdulillah. Luar Para biasa. jululati matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun nggih, Oke, Bapak. yuk sesarengan kanca-kanca Sekar Gadung langsung saja kita panggil siapa dia? Kalau bukan Mbak Luki Naswa ngadeko wong ayu. Hey! Sekar Gadung Indonesia. Lo, lo, lo. Hai. Luki Naswa. Mas Tunggal. Sikat wong ayu. Selamat malam Mbak Luki Naswa. Selamat malam Sugeng Dalu Iya. Mas Gembos. Meriah ya nak. Lali ya Mas. Nyapa to cantiknya Kok kota ngono Blitar. ya? Ora Terus sayang. kok wene puncung kabeh. Ora, engko ya tak dom. Heeh. Ngene wong ayu, Nggih. Mbak Luki luar biasa wonten dalipun Bapak Kadeni. Panjenengane Grapyak Sumana ora Grapyak kaya Sumana. Bapak Kadeni Ibu Titik. Nggih. Kristianti ya. Hajatipun menapa Kang Mas? Ngolokramaken putrane Nggih. wong ayu. Ya, Roro Ayu, Rizka pikantuk Roko Mas Anang. Nggih. Heeh. Buat Mbak Rizka juga Mas Anangnya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Coba dikaruniai momongan ya. Iya wong ayu. Anang Lek pelada. putri ya sing soliha, lek putra ya muga-muga dadi putra sing ingkang Sol. leh. Iya, oke. Kaya Mas Gembos. Siya, pol aku soleh leh. Lah. Satu tebang kunjuk dumateng pengantin berdua, Mbak Rizka dan juga Mas Anang. Yo, Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito.
munggah dhewe. Rasa nangisi ning ra ketara. Aku miyani omongmu sing kasar jalani. Misal memang keputusanmu tak lila-lilane kelangan awakmu. Pengen ngandani sadar aku tuh seleramu saiki. Pengen nakasih hati-hati nek kangen ngabari. Namaksake niat gandeng muro aku. Cicamu sahel kok aku ngarep ati. Meseke kabeh senengku ning sandengmu ra bakal ilang. Kembali mimpi saben wengi ra nyangka lupa tak eleki. Muga lungaku legane atimu. Sekar Gadong Indonesia. Sekar Gadong. Sikat Baluki. Iya Mas. Ayo Mas Tebong. Sasake. Pengen ngandani
Oke, terima kasih matur sembah Terima kasih. Mbak Luki Naswa ya. Ini satu tembang kunjuk temanten berdua ya. Mbak Rizka dan juga Mas Anang ya. Semoga terhibur dan terhibur. Langsung saja kita panggil cantiknya Kota Blitar ya. Siapa dia kalau bukan Mbak Maria Punjung Ngadeg Kawangayu. Selamat malam Mbak Maria Punjung. Cantiknya Kota Blitar ya. Orang tak dulek. Oh duleken Jung. Selamat malam Mas Gembos. Iya, alhamdulillah bengiki wonten dalemipun iki menika Bapak Kadeni ya. Bapak Kadeni. Ibu Titik Kristiani wong ayu. Molo keramaaken. Putra nggih Roro Ayu Rizka pikantuk Roko Mas Anang. Iya. Didongake wong ayu. Semoga selalu berbahagia. Amin. Amin Segera ya rabbal dikaruniai alamin. momongan. Amin. Aja pegatan. Ora kaya kanca-kancane dhewe. Kancane sapa? Ya enek kancane dhewe ngono kuwi. Enak sing ngono kuwi kancane dhewe. Oh sindene Sekar Gadung cah solehah ya. Aku ki mau jane rada kecewa lho, Mas. Ngapo kecewa piye? Lah Mas Aris kok nggawa bojone? Ya Aris. Lah mau senggaki Aris bojone digondol malian. Iya. Ngapa to Mas bojomu mok gawa rasa mok gawa lho, Mas. Punjung di aja obong-obong panggan yo. Ya ben nek dijak malah tak bong. Heeh. Lerat anu panggah WA nanae lho ya njo. Karo sapa WA? Karo kancane dhewe lho. Makanya aku dong duwe nomere Mas Aris. Dadi gak iso WA. Iya. Oke luar biasa. Iki tembang iki kunjuk dumateng fan-fan Sekar Gadung Indonesia. Tapi jangan lupa untuk fan-fan Sekar Gadung Indonesia dan juga semua masyarakat kalangan tercinta. Tanggal 18 ya. Nah, tanggal 18 ada apa Mas Gembos? Ada ringgit wacucal sedalu natas wonten Pakis Rejo Tangan. Dalange sapa Mas? Dalange Mas Sigit saking Tlatah Jawa Tengah. Rembang Jawa Tengah. Rembang Jawa Tengah wonten dalipun Ki Lurah Minto Darsono ya. Konco-konco bakul dan juga fan-fan Sekar Gadung Indonesia khususnya masyarakat kalangan jangan lupa tanggal 18 datang ke rumahnya Ki Lurah Minto Darsono. Lek sesuk main nang ndi Mas? Awake des sesuk main neng gene Kediri. Kedirine ngendi nak? Papar. Papar ya. Sekar Oke. Gadung on the road show. Oke, Papar Kediri. Langsung saja satu tebang kunjuk fan-fan Sekar Gadung Indonesia. Dos Pak Mito. Aku mau urung semadosan kali Mas Depi. Teman, nyapa? Sing nyanyi apa? Aku mau rada enggak enak badan oh Bambang. Lah nyapa Tonjong? Agak enggak enak badan tapi karo Bu Srini, Bu kula ijen sedinten angsal rentuk. Bacok. Oh iki lho, sing ngebong-ngebongi biatet lho. Mangga, nemen. Sekar Gadung Indonesia. Kudune kowe ngerti tresnaku nomor siji. Enak elemu melenjani
Sekor Gadung Indonesia Cak Gito Klemek hukum gua dagangan lari Cak Gito. Selamat malam Mbak Sukarmi yang dari Taiwan. Aku gampang. Sekor Gadung Indonesia. Selamat malam fan-fan Sekor Gadung Indonesia dari Pare Kediri, dari Gura, dari Tulungagung, dari Blitar. Maragi ali sampean munggah ya Enggak konsentrasi loh. Iya, tapi rapopo nak ya. Oke, terima kasih matur nuwun. Semoga dari fan-fan Sekar Gadung semuanya yang ada di Pari Kediri, Gurah semuanya, Bogem, terima kasih matur nuwun ya. Dari Tulungagung, Blitar, semuanya semoga terhibur dan terhibur. Tapi jangan lupa tanggal 18 ya. Berbondong-bondong datang ke rumah Ki Lurah Minto Tarsono ya, juga mengadakan acara Ringgit Wacucal Sedalunatas Ki Dalang Sigit dari Rembang, Jawa Tengah. Yuk langsung saja kita panggil Jeng Mudiati ngadeg wong ayu. Atos Pak Minto. Bapak Gito Klemek sikat. Spesial untuk Bu Trini. Mungkin Asik. aku terlalu cinta, Sak ngodek. aku terlalu sayang. Syukur. Rekroso dilarani.
satu tebang cantik. Sudah. Oke, terima kasih Wong Ayu. Yo! Hey! Selamat malam cantiknya Tulungagung Mbak Hani Kusuma. Selamat malam. Wah, Iya. anyar ya saiki cantiknya Tulungagung. Iya nedang. Terima kasih loh. Luar biasa sakit rame nih ya nak. Bek. Iki penonton nih, iki aku mesakne sesuk aku. Nyapa? Ora mesakne wongi, Lah apa? mesakne kolonjono nih aku sesuk delon loh. Wah, sesuk Rabu cah musik mesti rono parane. Aruno. Iya. Sing biasane medone sering sapa? Iya tukang kecer kae. Kadang Iya. aku ya kan baturi ya. Wah. Wah. Iya. Ya. Ini satu tebang konco dumateng ya. Konco-konco kawula muda, pemuda-pemudi ya. Pemuda-pemudi kalangan tercinta sobat-sobatku semuanya. Oke, satu tebang untuk Anda semuanya. Yuk, satu tebang buat pemuda-pemudi kalangan tercinta. Yo, Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito. Kembang sing wangi nggo sandaran kupu-kupu. Kowe tak sayangi dadi separo nyawaku. Bakal tak jaga tak sirami saben dina. Muga tetep iso mekar lan wangi dadi tondo tresno sejati. Sekar Gadung Indonesia. Lagu terbaru super khusus sobat-sobat kawula muda, pemuda-pemudi kalangan tercinta. Matur nuwun Gusti pun maringi tresno kemati. Sing tak sayang ra iso keganti. Mas yo akeh alangan sing awak dhewe adepi iso dirampungi mergo tulus ati. Kaya langit dikebaki lintang-lintang sing madangi badange atiku. Matur nuwun wis dadi mawar sing wangi titipane Gusti.
Kodong Indonesia Kimido Darsono Ramai sekali loh ini Pak Bos. luar biasa dong Kompo Raiso keganti selawase kowe bebasan kaya dikebae talintang sebagai tangi hatiku tunggu kata mata nuwun wis bawar sing salalala ditipane Gusti sing tak jagani ayo yo Pemas kembang sing wangi nggo rasa diganjel Pak Minto Kowe tak sayangi dadi separo nyawaku bakal tak jaga tak sirami sampai dino muga tetep iso mekar lan wangi dadi tondo tresno sejati. Hani Kusuma. Oke, terima kasih. Satu tebang yang dibawakan Mbak Hani Kusuma. Namadion ngawi kentulanku aku ngalekake yen aku duwe pacar anake patukiran aku baca ono ring pinggir perempatan terminal Madiun ngawi gentelanku jalan aku biyen zaman semono kowe janji karo aku nyatane kowe ngingkari janji yen aku fotomu ning dompetku opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Hey. Audio, terima kasih.
Sekar Gadung Indonesia Diminto Darsono kumpul-kumpul Ayo Han, maju mundur Han. Maju mundur. Maju sik Besti. Maju mundur. Maju, nak mundur. Maju, Penak mundur. kabeh. Enak maju, Penak mundur. maju goyang. Mundur. Enak maju, Mundur. sekali maju. Masa Enak di maju. Uweri dek Ndak penak buri. penak kabeh. Penak arep. penak kabeh Ya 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 ya. Mas Yudo, Pak Andi, Nggih. dibabaske tembange Siap. sarung jagung jumbangan Oke, jumbangan. Mbak Mujati karo Mbak Mbak Mujati. Tika. Yuk, Mbak Tika. kaya apa? Dados. Yuk.
aja lali lo. Piye janjine iki sarunge Pancen ngabok. Yo yo. Kepese. Yo. Ah, yo yo. Aku kelingan gebuk kae biyen tak goleren ing jagat kapak tulisan warna abang tandha isih perawan jeneng iku Bagas Mara biyen kae tak gandum tresno tanpa bantal tanpa koso betapati ketemat asmara kubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali kubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino Yo. cetetan sajroning ati jatan luntur saya merati aku gawe ati garamu marang golek ning gubuk Ya yo. Ya yo. Kediren Mas. Yo. yen liwat aku kelingan gubuk goleren Ya ya yo. Ya ya yo. ing jagat kapak tulisan
saking Bapak Kadeni dalasan Ibu Wiwi Kristiani keparang ganti. Sambung wanci ratri minangkani pamundhut ingkang lumantar YouTube, lumantar WhatsApp, mungkin dadosaken syukuran nang panggalih. Bapak Swasana Hadi ingkang wonten Kalimantan Tengah jer monitor terus. Kang Mas Kang Marah titi seki murid lestari. Ugi mboten kesupen Mbak Rob ingkang wonten Sucan mirsani lumantar YouTube channel Kiminto Garsono. Mboten kesupen panjenenganipun Mas Soekarno Cupo Ngawi ingkang wonten Tangerang, ugi Mas Tarno Tania. Yup. Mas Harjito yang wonten Batam, kintun salam datang kru Sekar Gadung. Jor lahir putri Sulestyo terus bisa nyuwara aku kadung seranta.
Berikut Mbak Hani, Mbak Tika, Langgam Medion Ngawi. Langsung dados yo. Undutan panjenenganipun Bapak Kaden Ibu Wiwi. Bersama Mbak Ani juga Mbak Tika. Omongan tuh. Oh, Brano Dik. Yo.